Aku pengen isonari opo wae, Pak. Ujang ganong, waro, ben opo, ben reok luwe maju. Tari bujang ganongmu ngawur. Aku iki lanang, Pak. Mosok kon narik kowe paji. Kabeh kuwi ana prosese. Rumangsamu. Dadi bujang ganong kuwi gampang. Tarianku disenengi penonton kok, Pak. Bajingan. Aku sing sepurane sprene meguru wae isih kaya ngene. Pengen isonari opo wae, Pak. Ujang ganong, waro, ben opo, ben reok luwe maju. Hip, hip to. Ini. Ono apa kowe rene? Nganu, Pak. Kula ajeng tumut Manggala Muda. Ajeng sinau joget, Pak. Sinau joget. Kula saestu, Pak. Dados tukang angkut-angkut, tukang resik-resik. Kula jepurun, mboten masalah, Pak. Kowe wis pamit karo bapakmu. Pamit. Sampun, Pak. Ya, aku seneng karo tarianmu iki. Coba tak tes dadi bujang ganong. Ya. Nanging, Pak. Iki banci wingi sore. Dites bujang ganong. Arman nanteng to kowe. Iya, Le. Wani apa ora? Wonten, Pak. Ani, wonten. Coba ya. Nggih, Pak.